ngungun lakonira tancang upaya saben dulu merkane loyo hae sana dudu kata awas Itenono yang ketemu kapan banyak dinarima nanolale diparani ngoyo-oyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene kok wis teko kono najan turung ketemu dewe tuko pamuse trimo urung semene wae hae mereng sampun pepanggihan waktine tak garap lah iya piye kuwi nganti wegang perpisahan iya kono batine curhat tambah tresnane Mas Didi nyanyi kok koyok jutaan ae nang kono karo nang kene marep syuting apa ben mlebu TV heeh lah bedino petuk nang ngarep bali desa weh meh wanci lincir wengi si Jaka lolotan pisone Hendra gembulundung jeneng amben nandang susah kang kanggo upama Pak Bayane di kendat anggenira nguciwane ngungun lakonira tancang upaya saben dulu merkane loyo hae sana dudu kata awas Itenono yang ketemu ketemu kapan